Sabda ya, Trung. Oh, wah. Layangan mesti dadi lagu. Heeh. Kaya kumpulan satelit. Ngono kae ta oke? Heeh, ya. Seneng aku pas nggon ngelik lho, Tru. Sing ngelik ngendi? Kae kentange mabur dudu. Dudu, Kang. Gah aku. Gah lek kowe tegel muni. Sak tenane wegah aku lek muni ngono kuwi lah. Wong kae montore mabur kok kentang. Ya montore nggawa kentang. Ayo Elisa, kaya kupu ya. Kaya kumpulan satelit sakutan kelaki kae montore mabur jajan sokani aja nyangka mendapat WA dari Mbah Rasim maksimal jam 3 selesai punjul sithik. Das, tenan ora. Setengah telu iki. Tenan ora. Jam setengah telu 2:27 lho niki, Pak. Lah iya. Sing penting ora nglangkai subuh kok. Heeh. Nah. Iki anak anu Esa karo Eka. Dawuh Mas Petro. Nggih, pamundhutipun aku seneng prasetyamu. Lah aku iki lagu ora ngerti. Iki lagu ngendi ka? Kowe apal ora ka? Seragenan po? Dereng nate krungu menika nggen. Dereng nate mireng. Nggih. Nggih, monggo ki maringi dhuwit 100. Lah iki lek ora dipinangkani lak. Ya nyuwun pangapunten mong. Saking akeh lagu nggih Mbak Elisa. Nggih, nggih. Mula dilintoni sanesipun sing kira-kira regeng, kira-kira gayeng. Ya. Saged dipun tembangaken sareng lan Mbak Eka uget-uget karo Mbak Elisa. Apa? Nek aku njaluk dibawani sik ra ketang sak kemrangan. Men gonta-ganti utawa gentian bawane men cetha iki suarane Elisa, iki suarane Eka uget-uget. Nah. Apa kira-kira? Manut ya. Manut bae, Tru. Heeh. Sinten riyen Mas Petro? Ya. Iki tuwek sapa to? Elisa karo Eka itu tuwek sapa to? Kinten-kinten coba dibedek, coba dibedek. Ojo Pak kanggo gak budek kok budek bedek. Oh dibeteti. Dibedek. Dibedek. Tebakan. Oke, emang bedek Pak kangkopnya emang bedek. Kira-kira yang mana? Nek cara tak sawang ki wajahe iki tuwek Eka uget-uget. Oh. Aku. Kira-kira umurku pinten? 30. Ngawur kula saiki 2026 wis dak 5 lho. Aku karo Mbah Rasim angkatan kok. Kanca plek adikku cer. Kanca plek. Mbah Rasim ki adimu cer. Ya jelas saya yang lebih tua. Oh gitu ya. Ya aku kelahiran 93. Oh 93. Ya. Nggih. Tadi wis arep tigong doso tigong. Oh, 3 dosa 3. Tigang doso tigong. Ya, aku piro? Aku 98. 98 berarti arep piro? Arep 28. Oh, masih 28, masih panjang. Oh, masih panjang. Ya, arep panjang ya iso panjang. Aku iso adem malah mededek kok. Lah iya. Panjang ora iso ya. Ning nek melebar iso. Iya. Iso.
Nggih. Iya. Bawane apa Kak? Wis meh Apa? manut ae sak cul-cule. Ah, jul-jule, pokoke sing penting cah loro apa. Manut sing tuwa ayo pangkurinasa. Iya, iya. Oh iya. Ya. Rinoso. Mbak Elisa dulu. Nah. Rinoso saya rasa Sampun panggih. Ayo Kak. Ah. Anu Kak, iki adik-adikku lan anak-anakku seniman-seniman wonten ing Blora sami nyusul. Dalang-dalang muda. Nggih, Dalang Mas bocah sinten? Jamal. Nggih. Nggih. Akmal. Lah ya, Mas Akmal ya nyusul. Wah, Nggih. ya ndalang ya pengendang hebat. Wah, Weh, joget selamat ya. Iya. terus kayak sing anu sapa le jenengmu sapa le? Ayam. Wah, ayam. Ayam. Ayam tenten jenjem permanem peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Kuya nggawa wayang mau nyuwun tulung anu Bapak Kangko kula nyuwun gadah wayang dipun tapak asmani. Kon nanda tangani, heeh. Awan mau ya ana dalang saka isi Surakarta sing asline kene. Sapa, Gong? Ki Anom Dwijos. Wah, Dwijos. Enten niku tunggal napa le Strajos? Dwijos. Lah ya. Kados jenengan Karepe ngono ya kaya aku kan nuwun sewu jenengku ki diterokne wong akeh. Dadi Anom Dwijo Kangko ki ora mung aku tok. nggih. Ka karo Sa. Anom Dwijo Kangko ki ada tiga. Ada tiga. Sapa wae Kak? Anu Sa. Saya pertama kali Ya. saya. Yang kedua siapa? Boyolali. Yang kedua, Boyolali. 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 Ya, Yang ketiga yang ke siapa ya yang Purworejo. Anake dalang Gondo Sunarpo. Gondo Kunarpo apa Sunarpo to, Kak? Sunarpo. Oh, Sunarpo. Itu juga grupnya juga Dwijo Laras. Oh, grupnya ya Dwijo Laras. Pancen kanca-kanca ki dadi Tolok ukur tolak angin pancene. Oh. Sing kembar siji Anom Dwijo Kangko, sing siji Anom Dwijo Sena. Ah, iki jenenge padha. Lah, si Reno ki ditambahi nek Reno kan ora pas lek dadi dalang, diganti Ki Anom Dwijos. Ya. Akmal kuwi gen saya kondang le gantine jeneng Anom Dwigok. Dadi Dwigok. lah ya aku jenengku Dik dienggo wong pirang-pirang iso ora dadi boyo pengopo. Ya niku idola niku ngaten niku. Lah iya idola. Akmal Dwigok nek ben rada internasional luar negeri kenal tambahin delo. Lau. Ayo. Lanjut. Sumanding sisihmu Ratu
Ungu. Oh, derek to. Turu kok. Lah kok jaketan ngeten. Ora sare. Dereng sare. Oh, Mbak Rasim ki anu ora tau sare kok sa. Niku prihatin nggih. Nggih, tirakate kuat. Tirakat iki. Ndalah bengi iki tanggalane ki sing dipilih kok ya pas Isra Mi'raj. Oh nggih, Isra Mi'raj nggih Luar leres. biasa ta. Pas sekali. Tanggalane sing dipilih pas tanggal 16 ki Nggih. pas Isra Mi'raj. Nah, Nggih. perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luar biasa. Yo, terus Yen was rina nanung Enggal ratri. Kang kadulu. ya. Anggep dawa taun ngarep neh. dawakno. Nggih. Ah ya. Dewakno, tahu aku entek anabab. Ora iso ambekan. Maput aku. Ini Mbak Elisa. Mung sliramu liya Mbah Rasim. Mbah Rasim tak tresnani lahir batin. Ya. Yes. Sampun. Nyuwun pirsa karo Mbak Rasim lagune napa? Jawa Mbak Rasim. Ikut. Oh ikut. Ikut. Aja. Kusuma Wijaya udah digarap belum? Oh, belum. Oh, sudah. Kusuma Wijaya sudah. Semua Wijaya. Teman-teman Dwi Jolaras itu lagu-lagu insya Allah semua sudah digarap Mbak Elisa. Siap. Lagune Kusuma Wijaya Mbah Rasim. Nggih. Nggih. Kusuma Wijaya ki penguripan lho. Tembang Wijaya Kusuma. Insya Allah mahanani dadi asrana penguripane para warga desa Pojok Watu lan Mbah Rasim. Penguripane tansah diparingi kepenak raharja wilujeng ing sambekala. Amin. Amin. Iki kula ugi kentonaken kalih dulur-dulur WMC. WMC Yang merapat terima kasih. Nggih. Terima kasih. Saya mawon. luar biasa, kanca-kanca WMC luar biasa. Nah, juga tasih menyimak Mas Kangko, nggih, matur nuwun. Mas Rizky garwane Bu DPR ora iso tindak mrene mergo garwane bubar melahirkan. Nah, ngoten Mbah Rasim nggih. Nah, garwane bubar melahirkan mongko putrane iki kembar ya iso mayang. Izin ora iso rene bar lahiran garwane. Oh, ngono, Truk. Ya. Wis mundhut wayang saka aku, Truk. Engko kon nyolahke raketang sak gebyaran. Oh, ngono ah. Pokoke nek rung dienggo mayang Pak Kangko ora bakal kon ngeterke kon maketke ning Semarang. Oh, Werkudara. Ndi mau Werkudarane? Ya. Tumbas Werkudara saka Sanggar Dwi Jolaras Indonesia, pulasane Mbah Mentong. Nah, ya pancen cukup mahal regane. Oh ngono ya. Ning untuk anak-anake penjarane Mas Rizky nggih nek pengen ngerti iki dituku regane 7 juta. Nggih. Prodo Mas. Nah, nggih. Menika Mas Rizky ingkang wonten Semarang inggihipun sampun kula templekke kelire anom Dwija Kangko insyaallah mengko nek wektune nyandak kula nggo tayungan. Saking tresnane, heeh, nggih, mbah nuwun iki uga saka Mas Tulus Cikarang, Parung Tombo Luwe getasi monitor, Mas Ngadine Pondok Ungu tasih ngebyar, ugi menika saking Pak Joko Susanto saka Papar Kedung Malang ugi monitor. Nah, sik aku mung kelingan tak ngelingke ya, Sa. Nggih. Aku iki pas pinuju prei ning omah pendak bengi iki di WA karo wong. Di WA. Di WA karo wong
Mas Kangko kula menyimak nyuwun lagu Kelinci Ucul. Mongko aku pas neng omah. Lho. Niku berarti ada siaran tunda atau ada siaran delay. Delay yang diambil dari channel. Ya, dari makanya dari itu nek mirsani wayang nek ana ing channel Dwi Jolaras Indonesia itu pasti siaran langsung. Ya. Nenek siarannya awake dhewe di luar channel Dwi Jolaras Indonesia perlu dipertanyakan. Apa nggih? Siaran tunda intinya. Jadi Ya. nggak bisa request ngaten nggih. Nggih, dados kula tilem teng griya niku dijaluki lagu saya. Jadi iki apa iki aku? Kalau dilihat di channel Dwi Jolaras Live berarti memang betul ada siaran langsung, siaran langsung. boleh request. Apa nggih? Nah, ayo. Kusumo Wijaya. Monggo para kanca pun aturaken. Aku seneng prasetyamu. Kula gantos Kusumo Wijaya, Mas. Nyuwun duka ingkang kathah.
Isih kompak kanca-kanca. Wis semangat. Semangat ya. Heeh. Disusul sing mau rung nembang sapa? Bu Dwi, Okvalica. Karo sapa sing urung? Wanda. Wiwi urung. Wiwi. Wanda. Ayo. Heeh. Ya, iki Burini mboten. Burin iki berkahi. Nggih. Sinden patene DLI ya iki, Kak. Nggih. Macung P. Macung P. Macung P. Mesti alasan. Oh, tak cium pisan kok alasan. Kecil imut. Ayo. Lili ya. Lili. Lili. Pah. Takkan aku wantah. Ayo. Lele Pak. Ayo. Ya. Iki gawono. Yo, lagune sing ngetren saiki apa? Sing disesuaikan dengan zaman sekarang apa lagune? Manut tur yo sing kira-kira kabeh apa? Ngono. Puspitono lho. Puspitono lho. Ya. Sing anyar kuwi lagune. Wah. Lagi dadi. Sing piye ta? Puspitono. Tak tapuk lho. Gemes aku liliput kecil. Ya. Coba nggugong kudu rampak kompak jogetane sing dadi mandor. Kok mandor apa jenenge? Instruktur. Instrukture sapa Okvalisa, ayo. Di depan, mangga. Ya ora, jejer bae. Oh. Coba Puspitono. Puspitono gareng truk. Ya. Yuk, alas. Suwarjo Zulfikar Ersani
saking Pak Priyono BPKD Surabaya. Terima kasih. Iki keh banget lho jane sing isih urung kewaca WhatsApp-e nyuwun pangapunten. Mengko dilahan kesempatan saged dipun maos. Termasuk penggemar berat kula wanto penggemar saking Sambeng hadir. Nate maringi kenang-kenangan Cempolo oh nggih, matur sembah nuwun. Ugi saka Pak Purwanto BPKD penggemar Ki Dwijo Kangko. Mbah nuwun, pokoknya matur sembah nuwun berkah-berkah selalu. Yo nyeblake mendung kang tumiyung ana ing negara Pirata.